Dino iki jadwal syuting ngeplok. Jadwalnya karo Nur karo Rahmat ki. Teleponnya saya wae si Rahmat. Nur ngapa? Sak woyo. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo, Assalamualaikum. Iki dong vlog iki. Oh iya no. Heeh, saiki esuk iki ya. Acarane nang ndi? Yang pinggir sawah wae. Ning warung-warung wae. Apa? Wah ora penak ora duit tok. Nggung bayar KTP apa. Nek nang sawah luwe-luwe mangane piye? Ya engko mangan-mangan suket-suket kuwi apa mangan dami-dami kuwi. Ya, tak bel Nur sih. Siap. Waalaikumsalam. Aku mau apa karo Nur Mas? Rina syuting kayak artis lah. Ada lidi 100 dikali 1 sama dengan oh ya tak nambah bagus lah jika ada 100 lidi wangi lidi dikali 1 sama dengan tenan ora iki mesti Mbah Google iki blusuke iki wis sabar mosok jawabane sapu lidi se tak pikir sih nek sapu lidi kan nggo nyapu ya Mbah Google ngawur neng kok ya pas ya Mbah Google Rek, apa tak nenggone Om Nur sih ya? Tak tinggal sih ya? ya Titi DJ ya Titik DJ ya apa? Titi DJ kena artis no bah Titi DJ ki to hati-hati di jalan Seneng nyingkat kata. Assalamualaikum. Nurul Mustafa. Assalamualaikum. Iseng kok ya? Nur. Bro, sidang ngeplak kok ora? Jare arep ngeplak, malah ngeplok. Ya wes, ya ra sido aku balik lho. Buat ngobengok ibuku garing. Sorry ora mudeng yang ngene kono. Lah wis kok endi? Cengengas kaya ora dosa ae. Iki arep ngopo? Lah jare meh ngeplok, sido ora? Lah Rahmat arep ngeplok
Plok rumah ta ora mbok celuk sik. Wes engko sik disambung mlebu sik. Ngomong apa? Ngevlog, ora ngoplok. Ngoplok ki lah ngampleng ki ngevlog ki gawe konten ngono. Gawe konten lucu. Ngono kok ya nesu. Ora nesu jenenge jelaske iki ora oleh. Kowe kemprah lho. Kamu ngulak. Ya biasa to kok Pak Joko Bumi yang ngene iki keadaan. Lho ki jogomu nanti to? Nang rumah sakit. Rumah sakit. Padahal dia ini ngomong iki urung suwe iki ning peternakan. Kowe dhewe ngomong gak aku tau aku kerjamu ning sapa ngendi peternakan. Lah iki ditekoni ngomong rumah sakit. Ternak tunggal. Rumah sakit mah ternak kingkong. Omongan yo ora penak to. Ora is gane sistem vlog ora. Sora kan kapan-kapan weh. Ora aku yo koyo ngene ngaku mripat ku dirip lho. Lagune Kos Plus no. Kapan-kapan. Anakku yo banyak yang jak dolan ya. Berarti ki keberahmat cancel. Ya ini cancel wae kapan-kapan meneh nek wektu longgar. Lah kapan-kapane kapan? Ya engko ngenteni aku selo lah. Ora ngenteni kowe modar wae. Musimu kaya ngono. Jadi percori. Kowe ngono kok. Ya tak telepon Rahmat. Telepon sih. Ngapain? Sinyal ya. Iki mbok tukoke sinyal. Tukake antena ora sinyal. Wong kowe jenenge melek dhewe cilik terus semoi ae. Hah? Masa? Suarane nomor yang Anda hubungi sedang telon. Tenan ora iki? Sapa ngerti? Jak syuting meneh. Oke. Halo, Assalamualaikum. Iki aku kok jenenge lagi nang omahe Nur. Anu digagalke iki mah. Cancel. Hah? Ora sida ki ngopo lho? Ngomongin Nur sesuk engko bantu lho tak omongi. Ora sesuk-esuk sisan ngono ngakeh. Alah. Kene diwan bayangane teko ndi-endi. Kowe ngomongan apa, Mat? Lho iki kapan-kapan wae. Mau dadi bapak rumah tangga kok bayangan ngeplok-plok barang mat. Iya iki, Pak. Ora sida. Ngomong enak ya? Oh iya. Ora ngomong bojo sisan. Oh iya, bojo. Siap-siap. Wes, Mat. Kapan-kapan wae ya. Heeh. Kayak lagi plus. Ya. Assalamualaikum. Mbah Google dite koyo menang wae. Wong dulu jare seminggu arep balekke nganti arep 3 minggu. Janjine piye? Ngerti ku duwite bojoku barang kok ngono ya, Mbok. Terus terang apa piye? Malah aku mare bingung. Kanca ya kanca, masalah utang aku kudu disaur. Ngerti nek aku iso. Kurang ajar tenan. Oi. Entar lah. Om Bayu, Bawa mana? lungai Om. Malah lunga lho. Tak telepon ra diangkat sik malah lunga. Karepe piye to bapakmu iki to? Hah? Karepe piye? Om Bayu mosok kon wirawiri terus. Om Bayu kan capek gitu loh. Gak sabar Om, rasa nesu-nesu, lungguh kene wae. Malah kon mampir Om Bayu iki sak kesusu asline. Lah lunga nanti to bapakmu ki, Le. Namai koncone. Nah,
Omae kancane wae ngene iki terus piye aku iki. Ah kebenaran Om. Aku garap PR malah ditinggal abah. Heh? Om. Terus dadi aku kok rene terus ngopo iki? Ngajari aku no. Ngajari garap PR. Heeh. Om Bayu ki rene nyake duit. Lah kok malah mau ngajari garap PR piye to? Hah! Cepet aku karo kucara iki. Paham ikat iki. Tapi aku PR ki aku butuh. PR apa? PR apa? Bahasa Indonesia. Aduh, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia dhisik aku bijiku 4. Aku sih paling rese bahasa Indonesia karo matematika. Terus piye aku kon piye? Ngajari ning Google. Ndi remune? Nah, ipun. Bukumu. Oh iki. Edam Apa kopi tubruk? sasae. Yo, pol. Ngopo aku mau dadanake utang rene ya ngopo aku malah dadak kon ngajari garap PR.